budik nekenteu ngetel kanthi paos ni dini dicudiek ni dot di manusia pura dalam lunasi cek Dewi Durga suece dadi dia manusia disubani dadi manusia sing sajanya bisa nyemak gai maling kamu main gai masih dini dicudiek ni yang nasi je dot dia dadi penggawa Dewi Durga suece dadi dia penggawa dia dadi penggawa dot dia dadi raja Dewi Durga suece yen kewa dadi raja yen kewa dadi raja yen kewa ya dadi raja yen kewa ya dadi raja